Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku di channel YouTube Warga Mas Koplo Malah pemirsa. Seperti biasa, belanja kebutuhan sing entek. Pemirsa ono pernah sih mbiyen ono sing takok. Belanja bulanane gimana ngono sing takok ngono ketoke yo. Saelingku. Aku iki pokoknya entek tuku, Mbak, Mas yo. Ora mikir bulan-bulanan wong. Piye yo? Bojoku bayarane gak bulanan nih, angger mergawe dibayar gak mergawe ora dibayar, kecuali nek ngewangi dandan sak dikek uang makan ngono. Dadi ini ya mungkin dikira bayarannya mungkin per bulan kali bojoku, gak pemirsa. Wis pokoke nek angger ora ana orderan yo tengok-tengok omah. Mulai kok winginane ngono ku mulai karena memang gak ana orderan. Ndak ngono nek rong dina nang kono gak mergawe kok ngebon bose malah nambah hutang lah. Tak kon mulai wis mangan saenenge nang omah dari iso ngopeni aku ngono ya. Di wis pokoknya kebutuhan kuntak ya aku nang pasar ngono pemirsa. Wis cedak pasar ya wis. Kita lanjut lagi, aku tak ndek nang pasar. Soalnya pasar kene pasar cilik jam 9 sudah tutup atau setengah 10 wis tutup pemirsa. Jadi aku tak ndang budal. Iki ngontenku pas pagi ya. Isop tempe sendiri godong nggih pindang sendiri dipene setunggal, pindangnya sing cilik sing cilik setunggal ya nggih. Golek daune sing abang ki padha ae Mbak 5.000 nggih. Masa Mbak? Oh. Seneng sing rentengan ae. Rentengan sing cilik iki. Sik tak eling-eling apane sing entek. Sabune entek. Sabun. Terus minyak. Habis guys. Oh, sing botolan mbak iki padha, Mbak. Minyak. Mumpung anak meneng mumpung anak turu, aku ki ndang budal blonjo ndang ten. Soalnya iki kudu duwe wektu kanggo anak, kanggo omah yo. Aku blonjo minyak pemirsa, minyak entek. Nek dhewe nek mari pas Mas Santo mulai dari yo goreng-goreng ae. Aku tuku minyak iki pemirsa. 1 liter. Oh aku ki apa sithik goreng-goreng yo cepet entek yo meskipun dhewe kan aku nek wis 2 kali penggorenganku aku gak tak jelantah pemirsa. Doro iki cah. Kita unboxing belanjaan hari ini. Emang bakulan nuwak tambahan dadi nuwake kok ngisor ya. Deterjen pemirsa. Sabun mandi. Terus pewangi, aku tuku mesti sak renteng 5.000. Dan ini engko ben nganu pemirsa. Salah kamar mandi. Ya tak unboxing tak dulu pemirsa. Belanjaan hari ini apa? Iwak pindang guys. Pira mong 4.000 pira sini 4. Pindang. Iya pemirsa, berambang di tempat pemirsa berapa lho? Ki apik-apik guys, langgananku. Seprapat 10.000. Aku ini paling piye pemirsa suka berambang sing cilik apa gede. Nah, aku gede sekalian nek ngirisi
masakna bojil. Nah, aku nih ini kita tetap stay pemirsa. Tahu asin. Terus belanjaannya ini gitu guys. Emak guys. Oh, belanjaannya. Belanjaannya pemirsa yang ini. Terus tempe. Sak papan iki pira mang yo? Nah, 4.000 5.000 sak iki pemirsa. Lurus tani. Terus karo tuku katul guys aku. Tuku katul. Nggo pitik 5.000. Ada lah star buah. Isine katul guys. Tak totone sik pemirsa. Engko cimeng ya, gele cimeng. Ya, totone nang kulkas. Singko tak salah nang guri. Jadi sing sekirane salah nang guri tak salah guri. Gimana tak unboxing karo pemirsa dhisik. Salah kulkas guys. Sayangku bangun, sayangku bangun. Salah isi pemirsa, tak salah ada sayur. Terus pindangku tak salah kene, kura tak salah kene di entekno kucing. Oh wis, oh pemirsa tak salah kono. Terus masuk no belanjaan. Yes. Apa mang? Kita tak tutup kok nek. Aduh, bocil pemirsa. Diku nak ngopo. Terus tak orang tak buka jendelaku. Guys. Oke pemirsa, ini apa main? Apa yang aku? Ya. Aku entah ya pemirsa. Tinggal tak salah ini. Bangku habis. Bawangku karek sithik kok lali tuku bawang. Ya saya sak bonggol. Tuku seperempat 10.000 daripada tuku saon kon tak tinggal 2 kali masak entak lah mungkin tak tuku seperempat. Ini ala-ala pemirsa tak inggiran. Nek masak nanti kan bombane sing paling akeh kan yo. Lan itu sing cepet entek. Kayak sing wis garing-garing lho tak buahane pemirsa. Garing-garing. Aku dhewe iki masak sepiro lah. Tak sepiro akeh. Tapi kan tetep kudu ono gambange. Nek bawangnya ora sepiro. Bisa. Iku ngambil dhewe iso. Bawangi. Wis. Wis rupa tak ada sampah. Pundi yo. Kucingku tuh ketemu kudu entekno iku. Kita entek sik pemirsa. Tak sok yo. Sudah kalah kok. Tak kumpul. Aku senang. Dan tulanan mainan juga apa? Juga apa?
Iku yo minta. Tak totone sisan karek. Plung. Sampah. Toto dulu guys. Toto di kamar mandi sih pemirsa. Tuh sabune karena bocor ngisore tak salah kene ae. Iki tak salah kene. Oh, ini pemirsa. Kayak ngersi sawang guys. Wis kabeh blonjoku. Tak totone tempatnya. Sekarang ngopeni bocil. Masak awan. Wis. Guys, ya pemirsa ya memang kegiatanku belanja nang pasar. Sing keperluane entak-entak tak belanjakno. Pemirsa. Wis ketoke. Tak ngopeni anak sik. Terus nyapu. Katulku suwi entek pemirsa. Nek ora tak kei katul ku mangane gak selera, mbok vitamin mbok piye. Wis misal tak tutup dulu kontennya ya iki mang kegiatan saya sebagai seorang ibu-ibu yo belanja nang pasar. Kebutuhan entek. Ngono yo gak krasa ceketes yo 50.000 yo pemirsa. Ya alhamdulillah. Aku bersyukur lah nek kene sik relatif luwih murah, luwih ibaratnya ning desa iki yo luwih murah maksud rae golek pangane yo rada kudu angel. Wis pokok disyukuri lah wis dikai Gusti Allah rezeki saat ini nang kene. Piye apapun kondisine iso mangan wis matur nuwun iso blonjo matur nuwun ya, tetap semangat untuk hari ini. Pokoknya tetap ojo lali like comment subscribe Mas Gopen anak-anak sing akeh. Tetap semangat untuk hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.